musik. Josis. Dik, jangan tok aku. Mau seragamnya lo wis duwe aku. Oh. Ojo ado-ado Wes mepet mulai. mepet otak disiki lirik-lirik Apa iki? ben gak krungu tonggo kanan kiri. Dik, aku ya wes anu Piye? aku bengi aku njaluk iku Sing ngendi? awak otot lu kabeh padha kaku yen gak ngono ora iso turu. Akal turu pokok. Jajak dilepesne sih. Iya no. Apaan bar ngono jajal lek turu tekan ono kae. Ya ora? Ya. Enggak. Piye? Omong guru ngono. Oke. Tak sidani perkarane iki. Salammu durung tenan dipasuli. Traktor Sukete jembrung wayahe jeboli. dikerok. Jak lampune cek abang. Ning perapatan ojo diterjang. Iku moto jeneng lampu larangan. Yen motor jang mentokan Masa nek tilangan barang Etek, ora ngurus. Oh butuh ketek telengo. iki piye dadine wis kadung kaya ngene. Kaya piye? Iki wis mentol nyengkal kaya jepite sandal wis dusel-dusel nang jero suwal. Anak kosong to. Apa jajal? Apa? Man. Piye? Terus apal korono Ya aku rame lagi udah goreng soalnya. Oh, musik awe. SE Audio. Iki piye dadine wis kadung kaya ngene. Iki wis mentol nyekal kaya jepite sandal wis dusel-dusel nang jero suwal. Man.
Lah, kebelet nyapa ya sembarang. Jane